Atap sadari tak. Ketinggal pecah dadi telu. Nandhake menungso urip malam donya kudu-kudu perkara telu. Ya. Ya. Siji termasuk ilmu kang bisa manfaat. Saudara jariah sugih anak ingkang saleh. Bibar betah tadi telu kaget tulodana menungso. Ini gesang wonten alam donya kudu bisa. Mugemi perkara telu termasuk anak engkang saleh. Oh, bagus. Lukahaken kalau seputu engkang saleh kanthi pancap pandonga kula panjenengan sahabat. Ganti tigang dinarito sampun kesatuan yang berbahasa kang sampun lampan sawutara dumugi wonten satengahing wana glagah wangi. Ya ananging boten mendel kemawon badhe gegani ulah ya kawicara. Sabi mari pun dumugi wonten saking wana anggenipun diganti ulah kanuragan. Ya kawijayan. Sawutara. Ketinggal podo malah menungsone dalah jarane. Dinamu sak bibare pun dumugi wonten satengahing wana glagah kang badhe geglani ulah kanuragan jaya kawijayan. Sinambi jarane ken padha mangan suket Bela wae ngene patan. Sawetara kadipun gegadi ulah kanuragan jaya kawijayan kami. Sinambi nenggo janipun padha mangan suket. Raden Panjaspura bangun ingkang asta busana. Ingkang busanane ketinggal beda. Panjenengan saged nerengaken
ingkang pun asta dening para penabuh gamelan kandila ganjaran Kande otap kadarito para kesatria kasih jadi urat-uratan sinaminanggo para tuwangga ingkang kasih adahar mangan sukses surat yo hey ya hey ya hey ya hey ya hey ya hey ya saudara agenipun paring lelepon lumantan dratani jalan kepak enggang kanthi tegang dinarito sampun dumugi alah agenipun lagi ulah kenurat Jaya Kawijaya saudara ingkang tasih anggo para turangga iki mangan suket ingkang ijo royo-royo pun tinggalaken sawetara kangge ngawontenaken satunggaling adicara ingkang arupi kegladi ulah kanuragan Jaya Kawijaya sak bibaripun samangke ilahi badhe angat-angat melih anginipun lelampah hey oh ya hey oh ya hey oh ya hey ya hey oh ya hey ya hey oh ya hey ya hey ya hey oh ya hey ya hey oh ya hey ya Jalanipun para turangga tansah ingkang sampun mujud malih kanthi badhipun lajengaken malih anggenipun lelampahan kanthi tegang dinarita wonten ingkang alun-alun ananging tasih wonten sak pinggiring kadipaten ya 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 Berawo Dibar mundut turangga katunggange melih badhe lelampahan melih ya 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 Jantipun iringi dening lelagon jaranan nambahi suasana wonten ing siang punika tambah ketingal pantes jaranan jarane jaran leji jaranan jarane jaran leji sing nunggang darapei sing ngiring telaga sakti Jek jarane kejekur kali ya ya oh ya ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya pun ambali meleh anggenipun lelagon jarangan Indonesia punika supados tambah marep prasipun matang sinambi sautara anggenipun lelapan
Mandel sak utara sabibaripun samangke lelampahan melih rawuh kanthi wujuding kesatriyan Tlaga Sakti kang gambaran kesatria muda prakoso jaranan jangan melanggar pun lambat bukan lakukan cara dengan cukup jiwa dengan kono ingkang wonten panggen sak pinggiring Kadipaten kanthi tegang dinarita sampun dumugi ya wonten saking alun-alun Kadipaten bibar mekaten para kadang para ksatria iki kabeh sawi padha bareng nglipur dhateng para warga ingkang manggen bagi wonten ing alun-alun kagambaraken wonten ing dalemipun Bapak Abdul Halim menawi sampeyan bagyo kita Bagus Lukman Hakim ganti cekaing dinarita kagambaraken anggenipun para ksatria Tlaga Sakti paring alipun ya dikrak tambah sansaya suwe tambah sansaya ketinggal bagus ya nanti pun pandegani dening Raden Panjastara Bangun engkang rekmone paling libur sak tengah alun-alun Kadipaten ganti jajal kesaktianipun wonten satengah alun-alun Kadipaten ada tugas-tugasipun saling padha jajal ilmu kadrik dayat padha ngubengi alun-alun kedengar alun-alun ijo royo-royo dipun tinggalkan melih para turangga-turangga iki saperlu gen padha mangan ruket sawetara mawon anggenipun tinggal para turangga iki kapundhut melih turangga iki ya rawuh ganti tegang dinarita Raden Panjastara Bangun dalam para sadèrèng Tlaga Sakti ingkang sampun dumugi wonten satengah alun-alun
ganti dengan jenarito pada bayang putri saking kadipaten ya berawal ngerti hormatan kalian sampun sak puturaken bareng panglipur lumantar sendratari dan kepang kalau wau Bapak Abdul Halim dan Ibu Tri Astuti dalam sakonco badhe nyuwun pamit badhe kondur mlebet wonten talebing kadipaten saha padepokan Tlaga Sakti. Geranan sampun anggenipun paring nalipun lumantar sendratari dan kepang para datang Tlaga Sakti mari kondur bali malih nang Tlaga Sakti ganti dengan jenarito lemebet ana saking kadipaten badhe boyong satu bareng putri ingkang wonten sak lebeting kadipaten mekaten